Nama saya Wika. Saya jomblo, tapi banyak duitnya. Saya satu-satunya pengusaha muda di kampung saya. Berbagai macam usaha saya jalani, hingga jarang berkumpul dengan teman dan tetangga. Karena jarang bertemu dan tidak tahu apa pekerjaan saya, membuat tetangga penasaran dan punya pendapat sendiri tentang saya. Saya tidak peduli hingga hal itu terjadi. Kang, tanya yang, tak nyangsi ya? Ya, ya kan? Minggu-minggu meneh wong penting iki tur wong sugih ya jeng iki kok gonta-ganti lho hotel wingi kok wingi kok montore wis jaman saiki kok ganti meneh terus omahe apik sugih bayare sing piro kerjane ning ndi nek ngerti arek nang hotel jeng yakin kerjane nang hotel minggu ora prei eh nek hotel kerja apa ayo ora genah pirang-pirang sing digawe ni paling kerja nek nang hotel iki jaman saiki jeng online. Oh, ngono kuwi to? Iya. Ya sesuk so, dadi rene mosok ora pri anake konan. Ya ora payu jeng ak dhewe payu e. Anak erang wis tuwa, nek kae isih nom. Rasa melu-melu. Ya nom-nomo kae mosok sesibuk kuwi. Ora apa-apa, sing penting iki kan ya minggu kerja bakti bareng. Mosok ya ora tau metu. Karang tau tak kerjake sipakel kae. Karang aku iki ra gaul. Dumen duwe dhuwit paling. Ya wis nek ra gaul lah. Apa bayar? Iki apa to bayar? Ora minggu. Wis jeng aku tak dhisik. Oh iya wis, ya kono. Ya wis ya sing yo. Mantap wis ra. Siram bisa. Cincin kan berani. Manu kita awang, kita awang, kau pun tute, senangmu lune. Yang itu yang be, aku memang Duhun Pak Ku. Iya, monggo lah Ku. Ini Pak, ini ada Buka ketik depan ya Pak Mika. Kiram-kiram. Ini kira iki titipanipun Pak Mika. Oh iya, matur nuwun Mas, dinten ra iso tiga. Nggih, wonten dinten iki wonten acara. Ah, wonten kula sing ngendi? Ora apa-apa. Diaturke matur nuwun ya. Nggih, Pak. Sami-sami, Pak. Tak susul ning
anu. Nggih, kula tak langsung tentu kape. Ya, matur nuwun. Hati-hati. Bawa Pak, bareng Pak. Nggih, hati-hati. Wah, lampune kok iso urip. Bune, kula iki lampune dipateni wis padam lho. Suka BBM pamit ora iso kerja bakti mesti pamit ke lek Senen sapa meneh. Oh iki wis ditunggu para warga sakjane Pak RT ya wis tak balesane. Oke mangkat. Tenan iki. Wah, panjenengan. Iya. Matur. Kan istine kuwi ora nyumpali sing ndang. Lah ngopo? Ngumpul kesanget to kan anak bocilah iki. Remen to. Nggih nek ngene terus ana gas makile. Eh, iso rene. Nggih, nggih, makile. Ambil balik. Hati-hati Kang. Boleh, Kang. Rapayu iwah. Dian.
Ya, ini saya Lika, Pak. Anda berminat dengan motor yang mana, Pak? Supra. Itu harganya 7 juta, Pak. Kalau Bapak mau agak turun dikit harganya, bisa, Pak. Tapi jadi 6.900, Pak. Gimana? 200? Jangan, Pak. Nanti saya makan apa? Ya, Bapak rumahnya mana toh? Wates. Sebelah mana, Pak? Wates. Oh, samping soto gobyas. Itu kemananya, Pak, itu, Pak? Kirinya, belok. Wah, itu deket sama rumah kedua saya, Pak. Ya kalau gitu kapan-kapan kita COD aja, Pak. Oke, terima kasih, Pak. Ya. Ayo lah nih. Nanti ini, Pak, selontongnya hari ini ngetok-ngetok. SMS dulu. Balik sih, orang. Nek kali ora nek gara-gara mau pinter, nek potong temu. Ayo dicicipi apa sini ya? Ora sing ngene. Gorambene disiapke, Mas Ronto iki pesene jaluke kaya ngene iki. Jal dene iki. Iki sing ngerti mau sopo? Tak wong. Kuwi cilik tangga, seneng kuwi cilik tangga aku. Kapan wae? Wis tenan iki. Ngono. Kocok jadi demo kui, kui syarat utama ya kui. Kolak saya kui sih mikir sih yo. Aku iwa ada depan. Yo lagi baik kui. Wah, kui marai serat. Kui lagi. Wah, tahu kui pelit nani. Kapan-kapan jenis ini perlu sih. Soalnya mah rata rumah. Tak cari nih. Kita gue ya. Bukan kui. Bengi-bengi dan dewe kan enggak kembang ketok malam rumah kliwon. Hei tunggu apa malam tunggu apa isi gini mas manggoda ya rangan mas dari rumah uang saja bahasa itu di bengi tapi udah langsung balsi dulu aku nanggar dulu lah. Kondel gendro piye iki datang kan gedhuwi. Aku lek ngenteni wis. Biasa nek tak sese. Lah gedhep sajane iki. Piye piye iki? Ngopo lek acarane kok piye wingi? Supaya kabeh. Tak deloki iki. Ya to. Kembange lek mbek iki arek tuku. Nangane wis komplit. Cari wae arek duwe lho. Wah, ini gedange iki sing rada kurang komplit. Wah, wis entek oke aku tuku iki. Lek ana tak gedang kutuk iki. Cara mergane ngene. Nek sesarangane gedang mas, metune iso dibuate. Nek gedang mas ya aku ra tahu. Jadi karo gedang kutuk wae. Ora percaya kowe. Cuma 300 jeneng gedang wae. Lah kowe, lah aku sok omong ae. Tak yakin aku iki. Ora yakin iki. Tak yakin marah. Ha iki wis eker-ekeran iki. Aku iki ora kuwi. Ora aku kok kari. Iki tau bareng sing gawe iki tau bareng kuwi. Lah nggowo barang kocak-kocak yo mau to, Mbak. Iki kudune ana swiwine. Iki ana swiwine iki. Pitik. Ha iki blok swiwi lho. Loro. Kurang sian.
macet toy. Wah, iki aku ya ora janji mana ya. Aku wis tak kadung janji nganggo swiwi. Aku swiwi duwi, tak gaji wong. Jangan gigi. Wis anane, wah orang yo mepet wektune mau aku lek blonjo yo. Nek saiki wis sing gak iki saya dikarepe apa? Aku main lantari. Ya kuwi kae bungune ora. Sampe kok piye aku ngono kok kan cepet saja nak cepet saja ne. Iyo, Mbak, manut kok manut nang bojo yo. Iyo, manut. Manut. Are cengenge sawo to? Kini jaga sampai. Saya tidak sedangkan. Tak sedangkan kamu elu. Kita kalau kamu, anu. Lama. Oh, tidak. Bagaimana ini? Kawan ini. Lambung. Korol kong, kok lama. Jadi gila. Tak saya yo. Ini semua tengok lama. Wah, bro. Nong do. Di Herman. Iya, dia posisi men iki. Ikut buat. Wes. Pekene, pekene, kono. Loro. Ora mene di cepat. Kuwi ditokke terus ini dibuka. Iya ngerti. Jadi ini kegiatan wong loro iki. Tenan iki ora. Iki sing penting yakin percaya. Iya. Wis rampung iki sing penting aku lak. Jenenge mau sapa? Rika. Rika. Tak terawang. Ya, manut. Kalau dungo, bisa lu mantrani lu. Ya, wih, mantrani. Cetak, sekak, sekak. Pujo pajabu. I, melu. Titirok nih. Oh, ya. Orang. Pujo pajabu. Pujo pajabu. Pinjal tumane asu. Tinggal tumane asu. Aku ndaluk daya kekuatan. Aku dari daya kekuatan. Mring jabang bayine Wiko. Mring jabang bayine Wiko. Buh buh buh. Buh buh buh. Oh alah. Meletan iki. Kalau kowe maca mantra. Lali. Ya wis dibaten ta. Dengan dibaten wis dibaten. Iki do manut aku. Kowe do maca mantra. Bareng wae. Aku matek pameling. Ono lho karo Mbah, ini kok ngawetane. Yus. Lah iya mangane aku mampet dadi wis mencari yang penting yakin. Ujo pajaku tinggal kemane asu. Aku yo doyo kekuatan iki kok. Ora lho. Wah, rasi kata nih mau yang. Lu, metu semen iki, Bro. Wei, masuk.
Oh, petunjuk, Mbak. Apa aku takon nomere piro sing metu itu? Ora aku ya. Ora aku yo ne. Apa? Jaluk apa? Aku selak ribet. Jaluk nomere piro nomere? Petunjuk. Kok Mas Dika iki dicake. Apa ten mutai iki ngaji dicake? Apa teh iki jelas kuwi cetok-cetok. Lho, Bukan apa, ngomong lu rambu jelas-jelas wah. Cah iki duwe. Ngon-ngon. Ya kuwi ngene-ngene duwe kuwi. Kaya bocah cilik. Anake paling. Oh, lung bocah nang ngono kuwi wae. Lek lunga aja ganggu papanku. Loh. Ya. Ning sak takon sik, tak takon sik. Podho wae menang remi. Yo. Wes, ngono wae. Ya. Ya. Lah. Waduh, aja masih kaya ngene iki. Sa Dengkatnya pokok ngasih kontal ini? Iya, ini langsung bang. Ini tak rasanya apa mbak? Mumet ini curut. Tanya gini Riko kuih curut mwan-mwan. Setau mwan-mwan apa, mwan-mwan apa? Ayo jodoh aja cilik, iya iso toyong toh. Iso apa toh? Iso. Aku selera kuat mau. Wah, mbak. Salahnya rata becak kuih. Saya ini baru cukup. Iki engko tak aneh sih, wong asal lu kok masih yo ya toh. Iki ketiga kene. Awake dhewe sumingke. Ora ya? Wah nek kesuwen nang kene gawat man aku ra wani tenan man nek kesuwen. Ora bali wae kok iso yo. Ora e. Ayo tak gawake yo lek ngono. Sik. Ah, tiga. Wong opo kae? Yo, wong yo. Tak gawe kari. Yo, ngono. Yang madang mbokmu mbokmu padu mang bayi. Kang. Woi. Ora ngono to, Kang. Wis entuk, Bos. Sing kuwi. Oh, nggih. Oh, you're right. Bos, kok ampun maten to? Ampun maten ya. Nah, jenengan niku lagi rame diomongke tangga-tangga, Mas Bos. Masalah kok apa, Kang? Lah jenengan niku jarene milih duit 1 juta. Apa, Kang? Nganu mas sabar niku nganu mung ngale tangga-tangga infone saking Kang Kuri. Apa? Kuriman? Tak lapor re. Ketenan, kon lakoni kancaku.
Sore, tolin rumah Bapak Priman. Iya, Pak. Piun. Kami membawa surat laporan dari kantor yang ditujukan kepada Bapak. Bisa ikut kami kantor untuk dimintai keterangan. Siapa, Pak? Nanti bisa dijelaskan di kantor saja. Mari ikut saya. Bisa lah, Pak. Nanti bisa dijelaskan di kantor. Jangan mancing oleh kerang dulu. Ayo melokok, ayo melokok, ayo melokok. Nanti. Kenapa? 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 Jadi si mau dilapor orang nek jane awake dhewe kan malah dhewe kae. Oh, wis dilapor ke polisi karo dhewe. Oh, iso, sopo sing lapor kurang ajar kok jarene. Ayo paran yo pecah yo. Ayo, ayo. Kowe wong ngene tak golek gaman aku. Golek kabeh. Glelengan tenan sopo nek ngene wong iki. Ayo, dicek wae, sabrek. Nang omah ora wong ngene kok iki. Kowe tak iku metu kok wong iki. Kon metu. Kon metu. Woi, sabar. Kang Seronto, Kang Kuruman, Mas Wika iki ya sabar saiki do ning omahku ayo. Wis ra sabar nek kaya ngene iki Pak, wis sabar Pak. Ana wong sing ming wong sak desa. Rasah do ribut-ribut saiki. Ngece iki, kowe ngece. Masalah apa iki? Kowe ngece kowe. Wis ngece. Ngece apane? Wis saiki do dirembug ning omahku ayo. Wis bubar saiki ning omahku kabeh. Ayo. Medun Pak. Medun. Ayo Kang Mas Wika yo ning omahku ayo. Ayo. Pak Kadis, sampun Pak, Mang Lebet mawon. Dengi.
Saya ingin mengingatkan singgung.
Jadi banget.